Rikala penemban tatekyon jroning Kaliopak. Angsa berkapangestu paduka Gusti Ratu. Menika wonten jejabang wujudipun buta bajang. Ning sareng kula pirsani kok memusa sumunar sasa dolanan. Mbok menawi nggih lari menika ingkang kiyat nenggani raja Prambanan kaping kalih. Coba penemban coba digeger disenengake diwasa inggih kula gegere lari menika Gusti Ayu. Sapa lan panjenengan kabeh iku sapa? Kowe Ratu Jonggrang. Kowe Ratu Jonggrang. Ya lara jonggrangé aku iki. Oh, dadi kowe iki ya. Aku resi sangen. Aku iki mapan ana ngendi? Jenenge Praja Prambanan Dremamawa. Oh, negara Prambanan wah katon endah bowira edipen. Dremamawa. Ana dawuh ngapa Ratu Jonggrang? Gandeng dina iki wis akhir dewasa. Wis Jaka Slawen namung dina iki slancine. Kowe bakal tak jenengake nata praja ing Prambanan kene mengko dhisik. Aja kaki Ratu Jonggrang. Miwaha aku dadi ratu wong aku durung katon dharma baktiku marang Praja Prambanan. Perkara bapak. Lan bangun dina mungguri sing baku dina iki saku varian jumenaka ning Praja Prambanan kene ayo saestu Ratu Jonggrang yen kok sira saestu ayo manjiwa jroning Gedha Busana tak tandani cara nalindra. Praja Prambanan lan dina iki sira bakal nak pengeri muga jagat kesarana jejulukmu Prabu Bapa. Banget panarimaku Ratu Jonggrang dene kuwi miwaha. Aku minangka dadi nalindra ing Prambanan iki. Ora mung kamulyan. Iku wae klebu aku dadi garwa parameswarimu Prabu Bapa. Wah, saya meneh. Matumpo kabegjaning uripku. Nanging ngene Prabu Bapa, iya Ratu Jonggrang. Kowe paringa dawuh apa? Yen to Prambanan
Prambanan duwe mungsuh bebuyutan yaiku karo negara Pengging Witaradya. Awit engkang ngedani Prabu Karangkala ya Prabu Gupala iku mantune Nalendra Pengging Witaradya kang kekasih Raden Damarmaya. Bisa Nyakrawati mbau denda dadi ratu ing Prambanan lamun Asra bisa mateni Raden Damarmaya bapa welah. Lantal mijet wae ngeranti aku kasih ngangkat digdayang kang nglinwih kaya apa dedapurane Raden Damarmaya kang wis nirnake Prabu Prambanan iki sing ora nrimake Prabu apa ayo nono Damarmaya. Bebundhet astana wong tuwa siang pantoratri Larasati ana apa nggih sawetawis Kanjeng Pangeran Damarmaya mapan wonten ing bagan ngantos dinten mangke drengat ngapuntur wonten negari. Iya sing sabar kabeh mau mergo jiwaning satriya kudu menggumu. Namung Rama piye badaran kula kok kemrames bagian ngatus tingkat-tingkat yang tak ngono bakal babaran ya ayo manjing pepungkuran tak sundang ya.
piye nggih piye miyos apa menika kagem ayang cocok karo garwamu sadurunge budal mangka peperangan Koleng marang Rama bisa lamun babaran supaya bayi dijenengake Raden Bandung Jagat Mas. Kula nyuwun bayi menika ninggalake dewasa Kanjeng Tilaji. Lah yo ben malah bayi ngono ku nyenengke kok. Kanggo ngilangke rasa sayang wis ben. Kula kepengin sura enggal akhir dewasa Joko lawon-lawon. Oh. Mesti wegah sing ngemiki mesti iki. Wong bocah semono ki nyenengke kok. Inggih pancen leres arah tenan to. Kene-kene tak banyune gege ya.